Ayo. Nek kepengin ngerti bakpia gedhe ngene iki bakpia. Monggo iki monggo. Kok kerso mboten, Mas? Mas, kerso mboten. Oh iya. Oleh tawa-tawa kok bakul janganan. Mas, kerso mboten puas. Sak unting 2000 kerso mboten, Mas. Masan aku medun kok. Iki mengesuk, mengesuk. Kali Mas sinten iki? Waduh. Enak mau nyala ngilin ki kenalan sih kenalan sih kenge tau pak bu nge piantun meriki niku nganu nge mbah lomo lomo kandan yuk gumun tak wena nge mbah pak bupati kepala dewan niku beda karo kone dewe ribon kone dewe kita aku noto karo biogo biogo anak sing ngarep nyawer anu wis tekan penyanyi ini bujune munggah ngarep gue arisan tekek lorek ndase ireng rasa gemeling arepa wis tuwek isih-iso ngareng ngareng apa-apa kowe isih-iso golek pangan ya sing golek kayu ya diareng ngono dadi iso ngewangi anak nek nek udu tukang ngareng tukang ngarit ya kudu sing eng tibane tetep kudu wingi ora ngareng kok wingi ya lah wis entek arenge tekek lho ora ndase ireng arep bae tuwek isih iso ngarit mempeng ah iya bener kokean sak kalimat ku kokean kowe lah ora malah kepenak to nek kokean ki lemah anak sembah nuwun ya ngatur ke panuwun ya mak ya leren sik sak sedilit ya kanggo ngot apa ngenduk ke otot-otot ya ki yoga-yoga sing mengawan do
ora turu yo bar wayangan malah duteng klithih yo do golek apa mbuh apa yo nganti dolali adus apa yo nek tak kira liyane iki do tertib wong do rebutan kamar mandi yo ning nek sing jaipong kok aku ora arep dheke ora ngantri yo aku blas ora ero dheke ngantri kamar mandi nggawa-nggawa anduk ngono ya ora ero iya hooh ya mang nek e ora adus mule adus nganggo banyu gaib iya ora ketok ora ketok mong diangin-angin ke iya kaya apa diangin-angin ke nek adus ki kuwi ki anu kaya pitik ke lho iya terus gulung ngene nggon pasir kae. Iya, heeh. Muser-muserane nggon pasir. Iya. Neh, alhamdulillah. Bengi iki awake dhewe sak kanca iso sowan ana kene kanthi kahanan sing nyenengke ya, Nduk. Iya. Ora mung bengi iki tok, Mak. Heeh. Awake dhewe nglakoni wayangan iki ya wis ket mengawan. Heeh. Iya. Wis ket mengawan. Heeh. Nang sing nyelirani panjenengane Kakak sapa kakak tua panjenengane Ki Sulis Priyanto Ki Sulis Bronjong ya Ki Supri ya ora kok Ki Supri Sulis Priyanto kan disingkat Supri ya ngono ya mawawan ya wis dilakoni ya ki nglakoke Sri Boyong Mbayong Iwang Sri lan Sadono supayane kundur ya pangajape manjing tumedhak ana ing bumi ing lerep kene ya Nduk ya matur kula nuwun bengi iki awake dhewe sowan ana ing laladan ya ing dusun lerep kene ya Semarang ya sowan mrene alhamdulillah sak rombongan heeh nggawa bis lancip audio mobil lantip apa lancip? Lantip tak kira lancip iya tak kira nek lancip jebule lantip iya lantip panggraita iya awake dhewe saka Gunung Kidul Ngayuk Jakarta Diningrat alhamdulillah bengi ditimbali ning kene iya acarane apa? Acarane ya ki ora liya lerep kultur festival budaya Kadiso ya ana ing lokasi ini ya ning kene desa wisata lerep Kabupaten Semarang ya cara carane nek kultur festival iki acarane apa budaya Kadiso kae lho mburi ana tulisane ya acarane syukuran sedekah dusun lerep ya nek cara ning gone dhewe ngono ya merti dusun oh ngono haa berarti dusun ngono ya Mak. Heeh, utawa rasulan. Ya. Sing dijangka pangajape sakwise para warga nglakoni upacara adat merti dusun iki sing disuwun muga-muga kalis ing sambikala. Amin. Tinebena saking rubeda cinaketeng karaharjan lan kayuwanan. Ya ngono Mak. Heeh. Sing disuwun ngono. Heeh. Pancen luar biasa kok nduk kekompakane para warga ing dusun lerep kene iki kompak banget ya mergo apa acarane ora mung wayangan dina iki tok ya nanging sadurung iki wis ana pentas-pentas seni sing wis dilakoni apa iki pentas seni nalikane ket dina Senin tanggal 4 September 2021 ya terus pilihan ketua RW 3 nalikane dina Selasa tanggal 5 wingi ya terus puncak acanane ya ki mbeng iki wayang kulit ya terus mau esuk ya wis diadani kirab budaya ya rebo esuk iki mau ya pangajabe ya nduk muga-muga Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing bumi kene dusun lerep kene bisa semulur nggone ngayomi para warga amin among tani sing mapan ana ing Tegal kepanasan
tandurane dukut sewu tuh ngrembaka panene melimpah hasilnya apik kabeh. Yo ambin. Sing padha dadi pegawe ya enggal mundhak derajat pangkate. Yo uga mundhak bayarane. Yo mah. Ngono haa. Iki mau dawe saka bapak panitia awake dhewe tancep kayone jam 4. Oh ya, dadi santai wae sing kepenak wae. Ya, leng lakoni dinikmati. Ya. Aja kemrungsung selak arep ngopo. Ya. Ayo to, aku kudu selak arep ndurusi madyang wae. Ya. Kok nek Bali kowe kek mandek res area. Ya. Tuku sego padang seporsi 70.000. Ya. Apa iya, Mak? Oh, aku wis tau mangan kok. Iya. Seporsi entek 70.000 aku. Iya. Lah ngopo? Lah aku lawuh jipuk kabeh kok ya. Walah. Tak kira kowe nek guru segotok karo duduh. Ora, segotok karo duduh kuwi ya 50. Wah. Apa iya? Ya wis ning pancen kabeh mono. Nek dilakoni kanthi ikhlas ora bakal ngerasa kelong kok nduk. Ya pancen ngono mak. Kaya wiyaga-wiyaga bengi iki ya wis. Ya begitulah. Iya. Begitulah apane. Ya wis ya do ngono-ngono kuwi. Iya. Ya kok iki do tak jak latihan sing nerima. Ya kahanan sing kepiye wae wis ben do ayo sing do tatak. Ya tetek tangguh-tanggon aja do sambat sing ngaruwara. Ya awake dhewe berjuang kanggo seni dan budaya Jawa. Ya aja ngasi luntur budaya ning bumi Nusantara iki. Ya ya contone salah sijine pahlawan budaya iki ya warga ing dusun lerep iki. Ya wis nulungi awake dhewe sak kanca uga nulungi budaya Jawa sing adiluhung ya kuwi wayang purwa. Ya jaba kuwi ya nulungi ekonomine wiyaga. Uga nulungi budaya Jawa. Pancen bener ngono. Ya. Oh, matur nuwun pokoke wis nyukupi kula sak kanca wiyaga. Ya. Muga-muga bariki terus ana trontong-trontong sleng pepadang saka rencang kula ingkang sak menika sampun kalantik dados dewan kebudayaan. Ya. Ta, Mam, kok sibuk banget e. Iya, sibuk ora ndang balik-balik ke sebrang. Iya. Aja ngono kuwi to we. Nah nek kanca-kanca kuwi cetha mantasane ing wiyaga SPJ. Ya iya. Dadi wis pira-pira we? Iya. Pira-pira? Iya, sesuk iso tak bayar kricik. Iya. Aja to, Mak. Ora. Iya. Ngopo ampun-ampun apa kowe mau wis mindhi aku wadus kok. Iya. Kuwi tenan apa piye? Tenan lah karang kamar mandine iki ya sing ora ana apa? Ora ana gendenge kae. Iya. Dadi kuwi aku kuwi dipenek. Woi. Ayo tak pisuwi kae. Lah ya ora apa-apa. Wong agi adus ora malah nang ora. Iya. Ngece kowe, ngece. Ayo kademen kok ya. Iya. Nah nek ngene iki ya wis lain cerita lain kahanan. Iya. Ora apa-apa. Ngaturke panuwun ana ngersaning para lenggah. Ya. Bengi iki dirawuhi menyane Bapak Bupati. Ya, nyari Bapak Bupati Bapak Haji Pak Ngesti Nugroho. Ya, Pak Bupati Semarang. SHMH. Ya. Pak Camat Ungaran Barat uga rawuh. Ya, Pak Ketua Komisi C DPRD menyane Pak Wisnu Wahyudi uga wis rawuh. Ya, menyane Pak Bagus Suryo Kusumo SPD minangka caleg DPRD Provinsi Jateng rawuh. Ya, terus saka Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Semarang menyane Ibu Wiwin Sulistyowati uga rawuh. Ya luar biasa. Dadi kene iki pancen destinasi wisata nduk. Ya. Neng sebelah kono kae pertigaan ya kae nek sing saka ngisor nek ngan tekan kene nah nek sing lurus mengko tekan nggon desa wisata Deling ya kuwi
Sik iki apene mati-mati wae. Yo. Oh, sapa meneh sing rawuh? Di LH Titis uga rawuh. Yo, Pamong Budaya rawuh. Yo. Perangkat Desa Lerep uga rawuh. Yo. Uga ngaturke panuwun karo panjenengane Bapak Kepala Desa. Panjenengane Bapak Sumaryadi ST. Yo, uga Ibu Sekdes, Ibu Sri Lestari. Yo, uga di BPD Desa Lerep. Yo, ngono mak. Iya. Bengi dikancani sapa? Awake dhewe bengi iki gampang lho, gampang sebabe dikancani Mbah Waloyo. Wo. Soale nek dikancani Mas Juang ndak kurang. Iya. Heeh, kudu mbuang Sukerta sithik. Iya. Oh, aja ngono to, Mak. Ora. Ya meng tak nggo guyon. Karang yoga-yoga iki nek do kena AC sithik terus do njekuntrut. Iya. Ora apa-apa. Mula lantip ki nyopir nganti judeg anger dilit-dilit ning tol mandek mah mandek res area dilit-dilit res area lah ngopo sang kali arep pudut. Oh iya nyerot AC kaya-kaya nyerot karbon dioksida. Iya salam-salam ngersane para warga ing Desa Lerep kene. Ya saka kene tak sawang tekan kuwono jares jajar-jajar baris berbaris. Ya. Saka sisih kiwa kono ya tekan kuwono. Ya. Baris berbaris. Ya. Oke, oke. Ya. Uga pemirsa YouTube streaming live sing bengi iki padha mriksani nobar mbok menawa. Ya. Halo, halo saudara di mana semua berada. Ampun lali nek ndelok wayang iki sing kena gawe kloso gelar kopi. Walik wantil anu sing bener piye ya gawe kopi gelar kloso ah ngono ya pacitane kongguan kaleng isi rengginang ya heeh mak anjen kudu ngono ya kuwi wis dadi adat budaya tradisine warga Indonesia sing mendarah daging ya kaleng mondhe dibuka ya goge ya wis dadi tradisi ya kukik kukik ya heeh uga sapa-sapa keluarga besar Pan Satu Gunung Kidul ya awake dhewe tekan kene saka Gunung Kidul kono ya kidul ki ngendi ora kidul ki kono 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 apa kono wis sembuh aku ngaranine ya sing penting sembuh ya sing penting kok wis sembuh ki piye ngono nek mbukak kompas nek terus ngerti arah. Iya, heeh. Ya, Mak. Iya. Sartane sapa-sapa kanggo Mas Daga Lovers, ya, uga penggemar-penggemar. Penggemari awake dhewe, penggemari Ansor Laras, ya, ya penggemarmu barang. Nek aku ki ya genah aku ngaturke panuwun karo para penggemar, ya, mergo tanpa penggemar awake dhewe ku kudu apa-apa, ya, awake dhewe ya mung wong biasa, ya, ora iso ngrasake pentas ngene iki nek tanpa penggemar. Ya. Ning kanthi penggemar kuwi mau awake dhewe iso entuk sedulur, Nduk. Ya. Dadi kabeh iki kudu direngkuh. Ya. Penggemar-penggemar sing wis mene support sistem luar biasa kanggo awake dhewe iki kudu tansah direngkuh. Ya. Dianggep sedulur, ya. Ya kanca, ya sedulur, ya. Dadi ora ana antarané perbedaan derajat pangkat iki ora ana antarané penggemar lan sing digemari. Ya ngono. Manggono, manggono, ya. Ngono ya, Mak. Terus ya maca layang, Nduk. Ya. Ki saka panitia panyuwunan lagu nyuwun kelancaran hasbunallah, ya, utawa kuwi alamat anak soleh, ya. Terus sambel kemangi sartane bajing loncat. Oh ya. Bajing loncat. Engko nek engko maju wong kon nyolot-nyolot. Oh ya. Heeh. Kuwi mengawan wis ngetoke monster. Iya, wis pindho. Iya. Iki ana Yohan Pamundutan. Ya, saka jane Mas Parjo. Parjo Pegirong. Utu. Mas Parjo toko baju Seragen nyuwun tembang gelo. Oh ya. Nggo dipinangkani ya, Mak. Ya, terus iki tak bukake ana amplop dawu banget. Ya.
iki santai bae. Kok amplop meneh. Ono amplop di sini amplop. Saking Mbah Man. Iki nggo Mbah Waluyo. Ya. Mbah Waluyo kula nyuwun caping gunung dipun terasaken tembang Jula Juli lan Tekek Lorek. Lho iki penggemar Tekek. Iya. Iki penggemar Tekek. Tembang menika kula tujuaken sedaya panitia sedekah dusun kagem Pak Kades dalah perangkat. Ya. Ugi kagem ketua RT sedaya lan warga masyarakat dusun Lerep. Ya. Ugi kagem Pokja. Oh ya. Mugi-mugi diparingi sehat sedaya panjang umur kathah rejeki lan guyub rukun sedaya. Amin. Enten sawerane diparingke teng panggung, mengke diaturke pas munggah panggung. Oh ya. Heeh. Nek Mbah wis Mbah Walu ya wis munggah mrene engko penjane men maringke sawerane ya nduk ya. Alhamdulillah iki awake dhewe keparang wis nglakoni apa kang dadi sejane para warga dusun Nerep ya. Muga-muga warga ing kene padha ora mutangake awake dhewe yen Gusti ya ora kepotangan ya pancen ngono. Kabeh sah sinampurna ing tembene sembada kang sinedya jumbo kang kinayuh Basuki kang Kesti. Ya. Ben arep omong apa kanggo kaki walu ya kanggo. Iya. Sepati ya, sepati endi to? Ya coba, coba diwalik slendro. Ning no. Di Mbah Walu ya. Sih coba serampatke wae Mas. Ya. Monggo. Ulah saka kiwa. Iya. Yo.
Awak Edi menang baik konemen buah yang lagi ni gamelin jenengan kuwi. Bah bah bah, kilo gini. Ekon gorok. Ayo, nak pengen kuwi mulai tanpa ikut depan. Pon gede, engkau dek rantai gulu. Bocah ini naik barang gudukan. Lah kok barang gudukan piye to, Mbah? Lah kimpul kira gudukan. Aja timungsuhi cah cilik lho kuwi. Oh cilik kuwi lairan 95 iki wis ora cah cilik neh. Oh niku to. Wis cah tuwa. Iya. Ngaturke kula nuwun, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mulut jeng dalu wonten ngajaripun Bapak Ibu Sagung para pamirsa Sutresna Budaya. Nggih. Kula sowan nderekaken Ki Dalang utawi Masda ingkang sampun keparang sowan kalih bojo kula. Nggih. Wah, engko Mbah Joni melu tutuki lho. Wah, ora iki nek bengi. Mboten tau tutuk-tutuk nek Mbah Joni. Oh, ya, ya mung ngeplak paling. Nggih. Wah, iki kelakon sowan ning ngendi jenenge? Tlatah Semarang. Iki Kabupaten Semarang lho, Pak Ne. Nah, iya. Melalui beberapa dalan mau lewat tol lho. Nggih. Boyolali, ya toh. Heeh. Arep Solo. Arep leren nang nggon bakul soto. Eh lha mau ngopo toh wong wis didepi kaya ngono kok sampean mlayu ki ngopo? Lah aku bareng kelingan. Apa tekno kelarangan regane? Ora. Lah ana soto kok bareng tak waca ki jenenge soto daging yujumiyem. Yujumiyem. Lah kek kepiye kok terus mlayu? Iki padha karo mangan daginge yujumiyem lha aku ya aku. Ora iki teke sotone yujumiyem ora kok yujumiyem daginge yujumiyem umumnya ya soto daging sapi yujumiyem soto daging yujumiyem aku batin iki daging pas nggo napa tadi wis do mangan aku lah kok sigar loro daging opo ora iki aku ra yo dadak mikir-mikir to dadi malah trimo ra mangan timbangane aku ki kok piye ngono lho iya lewat Boyolali nggih wah iki mau lewat apa kantor pos bareng ya? Kantor pos Boyolali ya mau? Kantor pos Boyolali. Artinya apa? Wah narta-narta kayak gini yang ngerjane Pak Bupati, ngerjane Pak Camat. Nek jane aku pengen ngerti kene wong bapak-bapak wis perso. Lho kok wis perso? Nek kantor pos Boyolali. Tegese? Tegese apa? Ini apa mana parian ya kepiye coba? Saya bapak enggak ngagemeni wis sampun perso. Nyatanya bereaksi. Kantor pos Boyolali. Lajenganipun menapa, Pak? Lagi wonten kantor pos. Oh. Kepiye kepiye? Jarene kantor pos Boyolali. Bokong te pos mang teruske. Terus tak kok mang terus kita. Lah kok ketemu no. Ora nyambung ya wis ya. Wis tau nyambung kantor pos Boyolali. Bokong te pos mang teruske jenengan kula ora ngerti. Ora wis kuwi padha ine to kuwi. Ora kuwi parikan to, Mbah. Lah iya pokoke. Iki ning Semarang, padha karo Semarang kaline banjir. Lah saiki banjir ora? Semarang kaline banjir. Lah kene nggo Sumelang ra dipikir. Jangkrik genggam waning lirik sepi uang. Nah, iya. Semarang kaline banjir. Wis dosa Sumelang nek ra dipikir ngono iki. Terus non?
rasa nuruti kae. Kayak dewe-dewe kok ya. Iki malah gune jangkrik kenggong. Terus sandal kaline wungu, nganggo sandal mengli nemu. Nemu neng kidul ngebuk. Kano jadah kanti tempe penguk. Penguke tos banget. Le nyokot nganti kemringet. Terus terus. Kringete kringet buntet. Nek dikukur perih banget. Apa nek iki parian opo? Nek bangsa kaya ngono iki kecile aku ya wis ana. Aku mong takon kok ya. Nek jaman cilik aku biyen ki nek nun sewu lho wonten ingkang Pak Bupati pundi nun sewu ingkang oh nun sewu Pak Bupati ingkang Pak Camat pundi? Oh menikah. Oh non sewu banyak banget. Menikah Pak Dewan. Inggih Pak anggota Dewan, kalian calon anggota Dewan, kalian tokoh masyarakat kok. Dadi awake dhewe ora usah kuwatir. Iki ana penyanyi Pak Bupati, ana penyanyi Pak Camat, ana anggota Dewan. Kok ora entuk kuwatir? Jelas terjamin awake dhewe iso kuwatir. Heeh. Iya. Apa meneh ana calon anggota Dewan? Lah kok biasane ora terjamin? Ya saya le terjamin. Dadi aja kuwatir mongko kene iki daerahe daerah ampuh, daerah sing makmur. Jenenge wis lerep. Lerep. Lerep ki ana artine. Artine napa? Ngarang sik sing apikmu nek. Lerep le. Lerep ledo makarya neka-neka ana sing pegawe negeri, ana sing petani, ana sing karyawan, ana sing tentara, ana sing polisi. Ora ngoten terus. R kedua lagi mau L ini berarti wis dijupuk saka L. L C E ki ekonomine selalu lancar ora tau kene iki seret sebab kabeh do nyambut gawe. Amin. R rezekine numpuk undung tanpa ana lokae saben dina mesti ana. Elok tenan kene ora percaya rene obok tekno nyatane bengi iki lho akeh sing rawuh. Panjenengane ora lali ndedonga ngersane Gusti Ngakarya kamura diparingi makmur lan panjang umur. Amin nyuwun tepuk tanganipun. Plok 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 plok. Aku mbangane ditepuk yang urung disawer lho. Apa arti tepuk tangan? Nyuwun ngapunten menika namung guyon lho. Terus terus dompete diastro. Dompet dia tuan khawatir tak sangut nopo piye padahal aku iki copet nopo piye. Iki ora arane kok ya. Nah iki disote. Nggih. Nah iki di anu Mbah, di streaming YouTube iki ana saka channel Desa Wisata Lerep. Nyetreaming. Oh ngoten. Ya. Terus channelku dhewe ya nyetreaming. Nggih. Terus Abimantara channel uga nyetreaming. Ya terus ana Iyan channel go nyetrimi. Wah, banget sing nyetrimi. Niku gambare Mbah Waluyo mlebu ten ringote mboten? Ada, nggon poster sing wis iki oke sing nyetrimi kok awake dhewe iso kuru lho. Wis di stream oke banget. Kok iso kuru? Terus sing nyetrimi ya ana sing nganggo distar, ana sing nganggo blangkon, ana sing wing kaosan. Dadi iki ana sing nganggo klambi kene merah putih. Nggih. Jos banget pokoknya seragam jos. Sound sisteme ya ampun. Enek seragam iki rak ya padha wong kae kene ning sing blangkon karo batik kok seragam. Seragam awake kene ireng iki seragam. Oh. Lah nek kene ireng nggih kene ora nganggo iki ora seragam. Ora kok. Kok ora nganggo iki tegese kok. Berarti nek kaya sampean iki ya seragam ya, Pak. Seragam kene. Iya. Aku ora mung jarik tok sing ireng. Tekan nggon rai mengisor ya. Ireng malah sehat. Ora kok sehat piye, Mbak? Takono Pak Dokter kok wong diimpus kabeh iki sambate lara kuning. Ora nang diimpus kok kula niku lara ireng niku ora enak. Ora enak ya. Ireng iki mantur ireng kuwi wit cilik nganti gedhe kabeh do pirsa lan nganggokke. Nggih. Piyaga ireng. Nganggo ireng. Mite ireng. Lantene ya ireng. Lantene ya ireng. Aku ya nganggo ireng. Aku ya ireng. Nek kabeh kuwi mau ireng apik lah kowe niki nek nganti putih kabeh kuwi dadi susungan. Lho piye, Mbak? Gawe jempalek matane putih kabeh kok dadi susungan. Bahaya nyaman. Ya aku lah nenek gue. Terus ireng iwe cilik nganti tuwek gunake. Nge. Napa nge? Lu putuku bisa nu satria baca hitam. Hitam ireng. Oh iya. Hitam ireng. Wong tua ke semut ireng. Ya ah. Rana uro-uro kok semut putih. Rana. Semut putih. Aja nyepelek ke ireng. Oh boten. Pasar ireng ke pinter dunan. Walah. Ngomong sopok. Putih karo yang pinter ireng. Ora bae, wong Jepang putih-putih iso nggae mobil barang. Alah wong karo pitik wae kalah lho wong Jepang iki. Ya, malah dibandingke karo kalah iki, Mbah. Lah pitik ireng iso ngendhog putih, putih-putih kon ngendhog ireng antek modar ora iso kok kaya kok.
Wis logika nek ndi ngono kuwi. Kok terus tekan pitik lho. Lah iya kok. Nek pit aku tak takon saiki. Pitike sikile piro? Ha loro. Nyak ora. Lah piro? Papat. Ngendi ana pitik kok sikile papat? Sikile papat ke pito? Lah pitik loro. Oh, pitike loro. Pitike loro. Mbok mau swidak sisan. Lah kok njot dipadakke pitik. Ngomongke masalah pitik. Nggih. Yeah. Pitik apa sing nglakune mundur? Idi. Oh iya, pitik tarung yo ora. Pitik atlet. Yo ora, pitik kok atlet. Lah apa? Pitik dibleh. Pitik arep didol. Kok iso? Lah kan mesti digowo ngene sirahe ning mburi tadi mesti mundur. Wah. Nah aku yo tak cangkeng ora ono pitik kok dicangkeng. Wis tak takon. Piye, Mbak? Pitik apa sing ditabrak mobil ora mati, dibleh ora mati, disabetke ora mati, dideplok ora mati. Pitik apa? Pitik apa? Pitik ora. Pitik kate. Pitik kate. Ora. Pitik bangkok ampuh kuwi, ampuh. Ah pitik apa? Pitik dikapak-apake ora mati ki pitik panjang umur. Pitik panjang umur. Ono pitik panjang umur bleh yo mati lek. Lah wong ora mati kok ora panjang umur. Iya. Saya kok tak takon. Walah kok tokan takon bae tokan. Lah salahe cerita masalah pitik. Yo. Pitik apa sing buntute neng sirah, wulune neng sirah, ndoke neng sirah, kabeh neng sirah. Pitik apa hayu? Ora eneng. Eneng. Apa? Pitik angrem disunggi. Aku tak takon ganti. Gonamu ki stogomu rak ya akeh to. Heeh. Kuwi do sehat kabeh. Alhamdulillah sehat banget. Waras kabeh. Waras kabeh. Ana siji sing waras. Sopo? Aku kepethuk wong nyunggi pitik angrem iki ora waras. aku iku crito kok malah ngomongke. Ngono pitik angrem kok disunggi ora wong kentir rak ya ora ana to. Aku rak ngur paribasan to. Eh aja maju-maju lho, Lek. Lah aku ki nyedak lho, mbok menawa nek paring pangandikan. Yalah. Paring mangandikan mau paring arto. Wah. Ojo cocok belakak ke batin ini uang pun. Dan saya pun nama kegesengan Pak Bupati Pacaman menikah ni. Karena uang Gunung Kidul gue ngerti niki. Ujuk keluar niki uang Gunung Kidul di sok lesok. Aku bisa ancil lah aku tekan gini Pak Ne. Wah jangan mobil ya kita nanti gimana? Ayo. Otai. Waroh ini dewe. Waroh lampu. Guru-guru. Papa ono lampu ya uyaan. Kae iki ya pancen ngono kuwi. Arep nyabrange nganti kesuwen mbak aku mau. Saka transitan arep rene nyabrange jan ora tekan-tekan. Iki mobil gede banget nganti le mulu aku gedua bikan. Mergo anggere nyabrang. Kono ngerem diculke, ngerem diculke. Gregetan tak jorokke sisan. Kono wong buat. Ketegelen kok. Ayo kok ya. Nek ora malah slamet. Slamet apa jane kedusur. Wong desa ketok nek desa. Iki mau ana pamundutan panjenengan entuk kelingan apa? Nggih. Iki ana nawala dienggo Mbah Waloyo, iki jenengan waca terus sawerane mang jaluk karo panjenengane. Oh, lah kok ora langsung sisan to. Lah ya men ngetok-etok nek jenengan iki butuh duit ngono. Kok ya ngerti nek aku sesuk ki pipil. Lah apa-apa. Saking Mbah Man. Nggih. Mbah sapa? Mbah Man. Oh, Mbah Man. Nggih, Mbah Waluyo. Kowe iki padha bae iki. Kula nyuwun glugu. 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 Glindingi caping gunung dipun terasaken tembang jula-juli. Nggih. Tretek. Tretek. Oh, tekek lorek. Oh, tekek lorek. Nggih, Pak, niki maning sak niki pun mboten pati lorek. Wis malih. Nggih, sik gek jenengan mriki Mbah Man. Mbah Man gek jenengan mriki lek selak rampung le maca. Lah Pak Man sik endi? Lah kae lho sing nganggo kopiah lho. Weh, mau wis nemone jenengan to? Wis, mau endi to Mbah Man mau. Lah kae apa lah? Ya, lah yo ngawur. Aku nganggo kopiah ki akeh kok ya. Iya. Iya. Iki Mbah Man ki Mbah Ngadiman nek kae Mbah Wagiman dadi bidho. Ngawur. Kok jenengan apal Mbah Harup ya iki. Kan lah aku ki maca tring. Oh. Mung kira-kira. Oh sik manggi jenengan mau. Nggih. Acaranipun celak kalian Megelang Rumiyin. Kok salaman. Oh. Nggih. Serak Magelang. Monggo Pak Man nggih. Nggih. Dipelintirin kenapa niki kula? Ajeng film iki monggo. Lek jumeneng mriki Pak, lajeng majenge mriku. Nah. Wah. Nyun sewu Pak Bupati. Nggih.
Pak Kades, Pak Wisnu, wajan apal, Pak Eri, Mas Bagus, nggih. Ngaturaken sugeng rawuh. Ampun ditekep pucuke ngeten iki dadi men rada cethol. Sampeyan iki wong nyekel mik. Apa-apa mbok atur iki lho. Lah ditutupi gur ketok sedidik ngene iki kepiye coba? Ayo kowe ya carane nyekel iki yo. Eh, suarane beda lho nek dicekep kabeh ngene iki. Kepiye coba? Monggo Pak Man. Niki enten pamundutan wau, Cabe Gunung langsung jola-joli tekek lorek menawa katon wonten asanipun panjenenganipun Bapak Kades. Nggih. Wonten asanipun Pak RT saya kok. Eh, amet sewu mbon namu kowe sombo aja kok majokke undurke. Kuwi arep nyangkem-nyangkem ngono iki. Aja menika wonten ngarsanipun Pak Jo. Nggih, mugi-mugi. Pokja kok Pak Jo. Ya Pak. Lah ya Pak Jo ki nang pokja kuwi. Nggih. Mugi-mugi diparingi sehat sedoyo. Amin. Panjang umur. Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Lan guyub rukun. Nek guyub rukun ki apik. Matur nuwun. Guyub rukun dan bersatu. Kanthi cihna tresna wonten kalih juta. Matur nuwun Pak Man. Eh, endi lho sing tulisane 2 juta. Lah iki artane mon mboten betul e. Ya syukur. Iki tulisane kuwi. Orang gawa ding. Oh lagi. Nyuwun rekeninge mawon, Mbah. Nggih. Kula meng gadah rekening listrik. Lah niki ngeten Mbah Waluyo. Nggih, terpundi Pak Man. Kula ngaturaken sugeng rawuh Mas Yusuf sak rombonganipun. Nggih. Kaliyan ibu-ibu mbak-mbak wah ronggono. Nggih. Maturun sanget dene. Madhepen iki kok Pak, niku tembe kok anu. Kula maturun sanget. Nggih menika nek mboten kuat ngeten. Rawuhipun sedaya. Nggih. Gandeng kula menika nggih menika termasuk kula niku ingkang ngefan kalih Mas Yusuf. Oh, matur sembah nuwun. Dadi kowe iki dipen. Kula maturun sanget gandeng menika saged rawuh. Saged minangkani panglipur wonten dusun larep mriki. Nggih. Gandeng kula mbiyen menika kula kalian Pak Kades niku kepengin ngrawuhken swargi Pak Seno. Nggih. Alhamdulillah kena Covid akhirnya gagal. Lho alhamdulillah. Ora apa-apa, ini yang namanya bencana membawa berkah ya iki. Nggih Pak nggih. Dan iki kula nek dalu menika gandeng kula menika ngupen kalih Mas Yusuf. Nggih. Kula niku nggih menika gumun kula menika ngeten nggih atas. Pripun? Mas Yusuf kelas SMP. Nggih. Pun SMA. Pun SMA. Saged nguri-nguri nggih menika budaya Kejawen kanika saya wayang kulit saengga napa niku? Ah, lambuh monggo. Kula gandanganan rembakan kalih nggih menika kanca-kanca panitia, ayo do nanggap Mas Yusuf. Nah, alhamdulillah warga Nyengkuyung nggih menika alhamdulillah Gusti maringi kelancaran masalah dukungan dana masyarakate nggih kula tingali kompak sedaya. Lah alhamdulillah dalem menika saged kelaksanan. Ngoten. Nggih. Lah niki kula mboten badhe nyanyi, kula mboten iso nyanyi. Oh. Nggih namung badhe maca puisi. Kula pribadi kula sangat bersyukur dalu menika acara menika saged dalu menika saged napa rame gebyar ngaten iki nika atas dukungan para warga sedaya. Sebab napa tanpa dukungane warga menika kula yakin mboten saged wujud kados ngaten nika. Dalam arti dukungan nggih duwite, nggih pikirane, nggih tenagane, nggih dungane. Lah panyuwun kula mugi-mugi dusun urip kompak selalu diparingi bakas waras sedaya. Amin. Pak Lurah sak prangkate sak rate diparingi waras kabeh. Amin. Nah, niki kula wau sampun nyerat nyuwun lagu niku dipun kula nyuwun dipun laksanakaken mangke mangke sing badhe nyanyi mangke Bu Mbak sinten napa? Nggih, pun mangke niku pun kula mangke. Niki nyawer mboten niki. Nyawer mboten, Mbah. Wah, lah mong mboten napa-napa nek mboten isin. Monggo-monggo. Lagu mboten napa-napa nek mboten isin. Nggih, kula sampun kula nandhari kula pokoke niki saking seneng-seneng kula tetep kula laksanake aja nyawer. Nggih, pokoke. Eh, mau ki sampean wis disawer rokok pirang-pirang lho. Kaya ora saweran. Lah niki wajib. Ngeten, Mbah. Nggih. Nah, lepo niki kula pun maringi saweran kula ajeng medhun mawon kula mboten
badhe nyanyi mboten saged nyanyi nggih. Mungkin nek mandhap sikile riyen nggih Pak nggih. Iya. Iya. Ora sampe lungo nak. Pak nggih didumke niku nggih. Oh nggih. Ditung jenengan nek ora turah ya jan jenengan. Oh nggih. Weh. Ditung, Mbah. Mboten sida mawon. Weh, la kok ora sida piye? Lah iki kon ngendumke mongko sindene semono gek iki jumlah iki rung karan pira lho iki. Lah ya ora apa-apa ya dibagi no. Saru. Oh nggih, matur nuwun Pak Man. Matur sembah nuwun, Pak. Sedaya menika namung gegujengan nggih Pak Man sampun ngantos dadosaken gerahing penggalih. Kuwasa teles Gusti Allah sing bales. Heeh, kuwasa bedah sing kuwasa maha murah. Nggih. Kuwasane garing. Sing kuwasa mesti bakal peparing. Amin. Kuwasane dilundung. Arisane wis rampung. Eh wis mengke dikae mangan ketutke terus iki ngopo? Karo arep nguntet lho aku. Nguntet pedae. Ditumbah. Ditung. Ditung se. Laran ning ngemplok ditampa sik rezeki ya. Iki saka Pak Man matur sembah nuwun. Heeh. Siji loro. Iya. Kok saya tipis iki? Monggo. Aja kuwatir, Mbah, engko tak bagai. Oh iya, monggo. Wah, tipis banget iki tok pas iki. Lah wong karo anak putu rasah ngowel lho. Lah iya. Aku tak gawe teratap kene, tak ulung kene sik. Monggo. Wah, waduh. Matur nuwun. Wah, lah kok tipis banget tulane. Aku bojomu ora mbok bagai. Wah, bojoke ora sah gawa dhuwit, ora sah gawa putune wong lanang wong wedok kuwi. Lah kepiye wong sing tukang blanjake aku kok? Iki putune wong lanang to? Heeh. Ora oleh gawa putune wong lanang wong wedok kuwi. Eh, lah kowe iki kudu foto gur gambar lho, Le. Wah, opo padha wae foto ro gambar kuwi. Lah dadi nek aku sing entuk gawa iki sing sing ana putune wong wedok iki mengewon, dadi kowe iki kena gawa. Ayo kok jur pilih kasih. Wah, saiki kene wae. Nun sewu bapak ibu menika namung contoh nggih masalah. Contoh piye Pak Ne? Ya pokoke malah meneng opo to kowe iki. Digoleke sandang pangan kok malah cok bedeng. Lah ya aku ki takon. Heeh. Nggih. Nggih. Ayo dipinangkani. Iya dipinangkani. Kembange Mbah. Iya. Sing ndi? Milih-milih sop sindane. Milih ndi? Matur nuwun Pak Man. Heeh. Ora matur nuwun kabeh. Matur nuwun lho. Eh didongake ngono kok. Tembok teng celone. Apa kuwi? Jorek-orek bocah. Ampun kapok sesuk nyawer meneh ngono. Oh lah. Coba. Nggih. Sapa arep milih? Mangga. Wah aku wis tau nyoba ora sedeng lho. Ora. Ini jajal weh. Si rupot monom itu lho iki piye iki? Ndang-ndang ngetut cendela ewa-ewa. Sapa sing mesengut bakalan cepet tuan yang kali ngisani kendi jeruk purut mambu ndrok. Tempole klak klak Cina kundel belah tekek sirik geduwe jeklek jempol tak tok kendali peci per Cina mlayu diuya asu telur nang kuwi ki ora sah dicethake. Lah engko darane ora urut ning wong lotre. Lah ya nek ora sah seru-seru sing ngendi ba kuwi mau sing telu sak durunge telu ku melu. Lah ya pas keselak kok ya. Endi bocah iki mau? Ora neng sing maju to iki? Iya. Ki lho supreh ki lho mbangane ngantuk. Ayo dek supreh. Nek maju kene. Tak liye segone ndak biru kok kelangan. Iya. Wah, jan. Sajene lengkap, ono lemper, ono jenang, ono kopi, ono teh, ono aqua. Ayo Mbak Preko wae arep nembang apa? Engko jolan-joline ngono kuwi. Ngono kuwi ya manut manut. Eh ngawur jenenge ne kan kok supereh lho. Wah. Iki Gatotkaca mabur lha iki. Oh iya. Gatotkaca kok, Mbak. Ayo padha to ngantuk. Sampean Gatotkaca. Ki aku sapa? Kowe. Kowe iki pergi wae. Coba heeh pergi wae kowe. Lah aku. Kowe pergi jauh. Kowe suara. Wah, ngono malu, ini cepat nganggo kuku ini. Aku nanti kuku lo. Lagi mau? Wah. Eh, perku dorong ke tangan ini. Perku dorong ke kuku ini metu. Dicempet ke gen. Ini. Oh, lah kau sendok kok. Eh, tanganku pas kebacok ngarit mau jadi metu ke ini, Pak. Biasa aku pergi, Bo. Wah.
pergi wo. Iki Werkudara ya. Werkudara. Kae kanca arep pergi wo. Werkudara. Apa? Arep Werkudara, arep Garut kanca. Ya setengah Werkudara, setengah pergi wo. Ya ora iso. Iso wae latihan kok. Ya wis Werkudara. Ya. Nek ngono iki Arimbi. Heeh. Kae iki. Iki Arimami. Iki urang ayu. Wo, kae yuyu bagus lho iki. Wo. Ala-ala. Tobat, tobat soto babat. Jaluk. Aku ngalan jaluk. Ana satria kok ndek lara mengiki sapa ta ya? Wah, aku ki sugih apa-apa. Sugih apa-apa? Tunggakan BRI duwe. Tunggakan BPD duwe. Mula manuto kowe dadi. Ana-ana Werkudara kok kere. Wah, kita ini urung sugih. Mula ngene wae. Ngopo? Kek kowe capek ngong gunung ayo. Jotaku kon ngopo? Kowe ya kukur-kukur pokoke belu. Ayo kok terus kon kukur-kukur. Heeh, iya. Capeng gunung menika pamurutan saking Mbah Man. Mbah Man. Matur suwun saweranipun Mbah Man. Wis ngilang pokoknya Mbah Man ora kersa sing jeneng arep wis peparing kok terus ngetok-ngetok niku pokoke. Ah iya. Oh ngoten. Soale njupuk meneh kok arep. Ha iya. Oh jropine nek. Wah tak delok kon trompete usih kuat banget. Oh iya. Sampe sekane ngenjeni lho. Aku kulino kok nginjen sae wong. Sae dana kenakalan kok. Sabenengi. Saben bengi nyawa nah aku karo mbokmu gedhe kok ya telung sasi pisane ra mes le ngopo leleren cetha ndereke iki Mas Jat nyawa nyawa nah iki anu penonton streaming tembus 5,2 ribu. Oh anjir. Ya alhamdulillah. Matur nuwun. Iki aneng sing lali HP-ne entek kuotane barang dadi ra manu. Ora kecatet. Iya. Ko jumbule kurang dhuwur. Saweran sakmono kae nek sampean ki len jumbur wadul mesake sing ngundang. Wis ngerti to anakku ki. Munggah ngono iki jumbur. Aku ki bar lara. Lara wingi wis mari ngono. Operasi wingi aku. Operasi apa, Mbak? Ora tilik kok ya kowe iki, Nduk. Operasi kukul. Kok apa operasi lho? Ora deng kukul kok le mapan ning kono. Kowe kukul ki pindah ora nganggo surat pindah sanggon-gon kok le mana. Piye kendangane apik ra? Jos. Ora arep maido pengendang aku. Lah ngopo ora maido? Ndak dunek-unekke. Ora kru takon kendang kok coba rek maido iki. Coba mbok kendang. Yo. Mangane sok maido, jare guru sampean iki. Ya nek pas aku ki tanganku waras ngono ki ora apa-apa. Ora ora waras ki mergane ngopo? Nek ora tekno tangan jael ora mungkin tangan kok ngono kok lara. Gue nek akeh ku ki mencelat biasa. Ora ngene tak gawake aku. Pamer pamer pamerake. Tak gawane iki. Wis kaya ngendang jare guru. Coba contone aku pengen ngrungokke kendhane jenengan kok ya. Aku ki jane kaya wong Jawa ki lho semboyane. Pari ki nek mentes mesti ndungkluk. Ora bakal denganga. Lah ning saiki aku ki ya iso. Ning nek kon umuk emoh. Alah, coba wis coba to. Iki ki ora tekno umuk ora ning. Sik sik ya Mbak Pre, anu Mbak Pre, Mbak. Mbak Niken. Coba nek srepek songo sampean le ngendang kaya apa aku ora arep maido ning arep gatekke kendangamu kaya ngopo monggo nuwun sewu Mas Roni monggo dites dites Mas Roni karang ya banget sampean lulusan isi ya ta dasare keplakane ampuh kowe iki ora ngerti ora ngerti aku namati lho wong ngendang iki kaya ngapa kepiye nek
kono iki dipatet malah aja diculke. Dadi nek diculke rak dung. Apa ngono kuwi mau? Terus jempolnya kok udah dicantel nih ngene. Lah kok tumbangane mah itu teori lah, perlu praktek. Ayo. Delok. No. Drijimu kaya ngapa delok? Oh, lah kaya gedrang pretel ngono dadi. Ngecek. Aja mah itu konco. Nek le ngendang-kendang bemen nang tengen iki wis bener kuwi kendang kraton. Ning nggon tutukane iki lho sing rene. Contoni Mbah dicontoni. Nah, contoni contoni. Aja lara ati ya, tak contoni Mbah. Allah. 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 Mundur sik, rene mundur sik dile. Nyun ngapunten nggih Mas Roni. Kowe ora usah melu omong. Iki urusan. Aku ya serik lho, mosok Mas Roni jenenge sarjana kok dipaido. Lho, sarjana ono ke? Ono bidange dewe-dewe. Iya. Ya. Kok ngelet iki lho. Iki ora mesti kok sarjana kok iso ngendrang iki. Lah apa insinyure kok mluku kaya aku? Ora iso. Yo, Mas. Coba. Kopine sapa iki? Aja. Kopi ra dipeni. Kok tak ombe engko keloro-loro. Aja ya jatahe kuwi kok. Iya. Ayo coba. Nuwun sewu kanca-kanca, kathosaken nggih monggo pun cepengi kagunganipun piyambak-piyambak monggo. Apa? Srepek sanga mangke kula menika sampun tung dlep panjenengan tro-tro nggih. Titikane titikane. Titikane tung dlep ditungkake ditdlepke ngono. Kece tung dlep ngono lho. Ora emosi sik. Ayo ora usah anu monggo srepek. Tung terus piye, Mbak? Trung dlep dodo monggo. Iya, berarti baru trung dlep dodo. Dodo dodo. Mas dah. Brewon. Napa jenengan iku betul yoga kok pekok kabeh. Ora ya iki. Terlatih kabeh sehat kabeh. Tak yo nganggo akal sehat, tak kira ki aku ki omongan karo wong waras. Lah yo rasa nesu. Ngangge gongso nggih Mas, mboten ngangge dalan wajik nggih. Lah sing cetha no le ngabani kanca iki gongso. Nggih monggo ngangge gongso nggih Mas. Gongso, Cok. Monggo, Cok. Diladeni, Cok. Telek, telek. Orang jur nesu. Kok dora kompak. Monggo, Cok, engkeng kompak. Iki do sepel ora to, Cok? Ayo, ayo, komandan. Sekarang ke lulusan Durjono kok kena lo ke saya sangat ape ape sekelane dewe dewe sekelane ape oten griyong ya boten tau leren kok nih wangun nih wangun seseke Mas kok maju bodoh tak antel lo kowe kok gamelane sing maju nak gak aku ora ayo banter manut ayo banter Mas banter Mas iya. Thank you.
enake kaya ngono kok ora diguku. Mula jos. Eh, iso. Ora iso piye to? Kok malah mutuk. Niku pertandane nek sampean ora dipercaya kanca. Apa? Kok miso-miso durang. Sapa sing miso? Sampean. Lah ki mau? Aku. Ora percaya. Eh, ora. Kayak eneng-eneng mercon. Engko aku krungu. Wah. Krungu ta kowe? Lah krungu sampean. Aku rapati krungu. Sudah tenang. Ben mati. Oh nggih. Wah. Sek mbah. Serangan nih, serangan. Wow, kowe. Wes wis entek. Iya. Nggih. Entek kok. Entek. Ora krungu to sampean iki? Aku ki ora krungu. Krunguku ki swara bantere kok ngono kuwi. Krunguku gur tak tik. Wah, ya wis kupinge. Ya aku ki ya wis tau digeguyu karo wong Kabribon. Aku ki takon mbahku Pribon. Nonton sapi rego pira kuwi, Mbah? Iya. Oh, ora udan kok le kono wis pirang-pirang dina. Ya kuwi jenenge saliwang kok ya. Ya aku ki ya wong gandeng ora krungu le wong sulan. Wah, jan murah tenan aku. Tenangan iki aku ki budak. Ayo terus ke kuwi mana? Nggih, nuwun sewu mboten ngasanipun Bapak Ibu. Niki nuwun sewu ngaten nggih, Mas Da. Pripun? Niki ora diselingi Srepeg Sanga. Nah niki mengke bar Srepeg Sanga terus Caping Gunung to? Nggih. Bar Caping Gunung mangke nuwun sewu mboten wonten raos ngicalaken raos pakurmatan menyang sasmita saking panitia dinaipun Bapak Bupati mangke kasuwun paring donga pamuji pangandikan supados insa mangke warga ing lerep menika saged ngestokaken menapa ingkang dados program-program pemerintah. Nggih. Nuwun sewu menika sak sampunipun Caping Gunung menapa sak menika Pak? Menika kemawon. Oh, Caping Gunung. Nuwun sewu matur Mbah Nur, dikersake Caping Gunung. Pak Bupati badhe nyawer noten? Wah. Wah, mriki kok terus ngono ta? Pak Bupati bagi paring pangan. Seneng lho aku. Wah. Senengane kok. Panjenengan kersa mboten? Lho cetha arep kok ngono. Oh, iya. Padha aku, Mbah. Oh, iya. Yen mau wis saben bengi. Yen mamajang. Pantek nomuni guru. Mangkaro janur kune. Jenggelen no jenengan iki jenggelen kok malah lungguh lho. Agek ngombe kopi terane kopine butek. Nek kopi yo tuku kopi. Bandem sisan. Apa wis? Kendang yo yo mbak aleman. Lah menung bae enake lho. Aku ki anggarane kendangmu niki obah ya awakku ki. Enak to? Ora patek. Apa tek kok terus? Ya aku gek mau coba menawa kepenak. Ayo. Alah. Ana pacite. Ah!
akhir tak balang Nogosari mantep. Wis wareg kok arep to balang Nogosari kan. Nanggap arep bau nguwit kowe ora nggih sayah napa piye. Ajare jenengan nom. Nom apa nek aku wis tuwa ning aku cok iso nom iki mergo klomotan kencur. Nih, kok iso? Langgar mlaku kok masih bau kencur. Kowe iki paribasan ora njur ambune ambu kencur iki ora. Iya. Panas udan panas udan udan panas leng aleng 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 caping kowe caping ini aku caping oke okay, aku gunungnya kaya caping gunung montore mabur nek sing mlaku rindik ngono jare rak sepeda motor. Sepeda motor. Nek dadi wong urip aja seneng takabur luwe becik yuk sing andhap asor. Nggih. Yen iso ngono kuwi percaya mesti akeh sedulure. Tekek lho rek. Tekeke ditokke. Tekeke kok sing ngenteni tekeke lho, Mbak. Penggemar tekek. Tekmu jek lho rek ora, Mbak. Nun sewu Pak Bupati menika namung minangkani menapa ing dados pamundhu datipun warga. Ha iya. Nggih menawi kalian nyuwun pamundhen, moga iki parikan iki nek sing becik ya dipethik, nek sing ala monggo disa singkirana. Nggih. Nek ana sing lucu ya tulung jenengan guyu. Angguyu kok ti. Nah ya dagelan saiki kentekan bahan iki ya ngono kuwi. Oh la iya. Yo ora apa-apa. Bayangno to amendina di YouTube moko kudu amendina ganti lho apa rampuk ndrasku. Sampe ora apa-apa. Kayak empuk gari bumbone kok. Iya. Andene nek bayar dagelan iki dowel iki lho masalahe. Asing ngawal ki sapa lho. Lho tegas saiki ya ora ngono kuwi ya wong jenenge mung geguyon. Nek kene iki bar budi bawa laksana lho nampine ki ikhlas kanthi jelas. Heeh. Enggak. Tekan ngene iki, Mang. Tekan. Ora. Kudu iso. Nuwun sewu lho, Bu. Nyuwun ngapunten iki pancen minangkani pamundutan. Suraosipun mboten saru kok, Bu. Menika namung parikan kemawon. Heeh. Enggak. Tekek lorek ndrase ireng. Ora sagah meli. Arep wis tuwek. Isa ngareng. Ngareng apa-apa kowe? Isa golek pangan ya sing golek kayu ya diareng. Ngono dadi isa ngewangi anak. Nek udu tukang ngareng. Tukang ngarit. Ya kudu sing eng tibane tetep kudu. Wingi ora ngareng kok wingi ya. Lah wis entek arenge. Tekak lorah ndak seireng arep wis tuwek isih iso ngarit mempeng. Ah iya bener. Kokean kok. Sak kalimat ku kokean kowe. Lah rak malah kepenak to nek kokean ki lemanan. Iya. Iya. Ya nun. Nek saiki pancene jaman hebat ning kok isih ana menungsa sing padha nekat. Lah apa bener nek donya wis arep tamat kono gempa kono banjir kok ora mekaken. Kuwi jaman saiki kuwi, Mbak. Nggih. Mula ayo dulur kabeh do tobat ngelingono sesuk lamun wis ana akhirat. Ana akhirat ora disuguh kuwe donat wong sing ana mung gembeli malae kateni. Ayo eleng dulur marang pangeran ngelingono nyawa iki kabeh gaduan nek bondo donya iku yakin mung titipan derajat pangkat panguwasa iku kabeh mung sampiran. Oh iya. Dadi wong urip aja pelit utawa kikir ngelingono nang donya paribasan mampir
So nek mati mobil anyar apik ra iso mikir wong nang kono ora ana tempate parkir. Lah nang nggonmu gek dolen. Ndak selak ora nang tempate parkir. Nyandang nganggo ku ya sing apik. Ya sing becik. Halo. Menika karawan Pak Bupati. Halo. Dilapoe. Kopya lenggah jumeneng di sawang katon gagah. Karo dulur basane ramah tamah, tak dongake rezeki lancar mongko barokah. Amin. Ana ibu ngagem jilbab abang. Abang. Yayine setya bekti karo wong lanang. Sedulure mesti pirang-pirang le nyambut gawe ora peduli peteng utawa padang. Ya, aku yang ngelendang abang ki bekti karo wong lanang ya, Pak. Nah, bekti apa? Loh, kok seto? Terus ana meneh. Ana meneh. Menika jilbab warnane kuning sing ngagem jilbab ibu kudu eling. Marang Gusti kang tansah peparing, atine kudu sabar ora kena muring-muring. Badi kabeh ana meneh jilbab warnane putih. Kae busana muslim perlambang suci. Aurat yakin tertutup rapi, penampilan anggun disawang katon alami. Oh nggih. Dasar ayu ditambah beriman, sopan santun basane mapan, iso mbedakno halal karo haram ditambah pinter ngaji, maca Al-Qur'an. Nggih. Jan mletek tenan. Ning atiku kacaru mangsa heran. Ngopo? Nek nonton Jawatan kono dongengku pakaian kono rupane ayu awak putih radi hemat ngelor ngidul meng digawe pameran ning kono ya orang larang wong wedok asi tulung dulur kabeh sing hati-hati kasus pemerkosaan sering terjadi mergo akeh bocah wadon sing padha pamer Nggih bener-bener. Apa kudu gerakane ngono kuwi. Ning nek bojoku angel mak kandhani. Lah ngopo? Nyandang anggo karepe kaya bocah saiki. Awake rada lemu ditambah bokonge gedhi. Tau nganggo celana pendek persis kodhok ditalen. Kodhok ditalen. Nggih meng guyon mawon. Guyone nek kaya ngono kuwi ya. Saya meneh mangkel bojoku dhewe. Tau lho Pak ten pawon nganggo celana sakmene. Nunggu geni-geni ini mati wae barang celananya bedah geni ini murup. Nah ini pancet disengaja. Jadi ngerti-ngerti aku pas bedah ini. Nah kok dinengke wae ini lho. Ya rapopo pancet jenengnya mengguyok. Pulau nyandang aku ya saya ngapain aja ngundang hal-hal saya ngerekat. Lah iya ning nek aku ngerti kok ngono kuwi sampean sebagai wong lanang kira ya ngeleki. Bu kuwi lho ketok ngono. Lah aku takon e. Ketikon piye? Kok iso murup barang ki apa? Eh apa Mbah? Gowo. Ya malah apik to. Go blower wae ya aku. Jenenge multifungsi yo malah. Walah ora ngerti karo ndamu semprong. Paling abot ngono sing dadi bupati karo masyarakat kudu gemati. Lek kerja nganti tekan bengi biayine jujur ra kerso korupsi. Iya to. Jos. Menika anggota dewan karo aku ben disawer. Abad mana sing tadi anggota dewan tangine kudu esok ora kena tangi aman gek dang siram sarapan jujuk gawean mikir ke uripe rakyat supaya mapan. Yo Pak Camat, Pak Camat abad mana no jauh Pak Camat abad mana sing tadi camat kerja harus selalu cermat badan harus selalu sehat, sehat. Semua program demi masyarakat abad meneng ono sing dadi Pak Lurah ngarahke rakyat mesti lurus dan terarah karo masyarakat gede cilik ramah tamah contone lurah kene desane kemari. Amin nggih sedaya sampun kantun tanggal jawabipun piyambak ya to Pak Man urung lho Pak Man sing nyawer nang Mbak Kule soto Pak Man mau urung dereng Pak Man. Iya. Pancen kae asmane Pak Man, maringi apa-apa orae maneman. Nek ngendika empan nganggo papan, iki mau sinden tak ndumke kabeh uman. Iya, heeh. Ah. Ya ati amen lho. Lah yo iki empuk lho dasku wis saiki. Ya wis gek terus ya nak. Sampe ngono, Pak. Wes. Cagelane dingenge nggo goro-goro. Iya. Iya. Kan goro-goro ta, Mbah? Heeh. Ya wis meneri ya. Lah sing jenenge 17 juta iki nek ora nganti goro-goro apa ya? Jenengane 17 juta.
kalau ini karun dilatih diesel. Aneh. Duh kaget aku pitulah yuta yeah. Duh kaget. Ayo. Karo gadheke sertifikat ki telu. Nadian, monggo nuwun sewu, mangke pokoke cekat kancane cekat dulur iklis pun nanti cepet. Nggih. Nadian. Nadian. Waton sarana rasule mandang barani. Edan. Nuwun Mbak Supri. Iya. Ngaten Mas ya. Nggih, aku ngono wae ora. Nggih. Sasmita kangge kula tampi, nyuwun pangandikanipun menyangipun Bapak Bupati mboten kekes ngijalaken pagormatan kasun jenggar saking Palanggan sumangga. Nggih. Nyawiji kalian para kadang ing samangke paring pangandikan. Nyuwun sewu sumangga. Semobang nyangar. Semoga wonten ngajengipun Bapak Bupati. Monggo Bapak. Nika ndarun niku luar biasa sangat. Nggih. Masda Mas Yusuf Ansor nih luar biasa kula nyuwun aplaus kagem Mas Yusuf Ansor. Monggo. Nggih, sing ping kalih aplaus kagem Mbah Waluyo. Ini luar biasa, Pak. Nggih. Kula tak nyuwun medal sekedhik mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sugeng dalu salam sejahtera katur sagungipun rawuh. Bismillah alhamdulillah wa syukurillah. La haula wala quwata illa billah ma ba'du. Pepasanipun para pepundhen, para sepuh pin sepuh, para alim ulama dan sah kula tadi mulyakaken.
pegirawuh menika sak rombongan saking Bu Kepala Dinas Pariwisata Bu Wiwin Sulistyawati. Nggih. Nggih. Ugi menika wonten Bapak anggota dewan Pak Wisnu Wahyudi tansah kula hormati ugi Pak Eri Satewo ugi niku anggota DPRD Kota Semarang kirawuh. Nggih. Nika tansah kula hormati ugi Pak Camat Ungaran Barat enggal nika Pak. Nggih. Nembe kalau pengin pun nanti. Oh. Nggih Bapak Dr. Andes Gunadi. Ugi panjenenganipun Bapak Kepala Desa Lerep Bapak Sumaryati Sumrepa Sedoyo Proprakad Desa Lembaga Desa tansah kula hormati. Kira-kira rawuh Pak Kepala Desa Keji. Pak Sis. Ugi Mas Bagus Suryokusumo niko calon anggota DPRD Provinsi Jawa Tengah. Ugi Pak Waluyo. Dalam Pak. Nggih, kula hormati ugi, ugi Kidalang nggih. Mas Yusuf Ansor yang luar biasa. Saguni rawuh yang kula hormati. Kula mencakar tangin sambutan. Kula sak rombongan ingkang sepindah silaturahim ingkang ping kalih nderek bingah, nderek remen, nderek mangi bagyo. Menipun acara sedekah dusun kerajaan Lerep niko mugi-mugi sedaya warga masyarakat wonten ing kerajaan ugi wonten desa Lerep ugi ingkang rawuh wonten Lerep niko tansah pinaringan sehat walafiat, tansah pinaringan panjang yuswa, tansah pinaringan ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin. Tansah pinaringan rezeki ingkang kathah ingkang barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pembangunanipun langkung majeng langkung sae. Masyarakat insyaallah ugi langkung sejahtera. Amin. Amin. Ya rabbal alamin. Yang pinggalih kloki ngaturake panuwun dumateng Pak Kepala Desa Sumberbes Doyo perangkat desa lembaga desa yang luar biasa. Bilih desa Lerep nika wonten desa wisata ingkang sampun kawentar. Mugi-mugi samangke saya tambah majeng. Amin. Langkung sae. Luar biasa. Langkung napa? Langkung ngrembaka. Nggih nggih. Kula terus kathah kula matur ingkang kathah sak mangke nika tasih kathah sanget nika ingkang dereng nyekar nggih. Amun dari penyekar Mas Bagus mungkin nyekar napa Mas Wisnu. Mekaten kirang lebih nyuwun pamunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Pak Eri badhe nyekar napa? Monggo. Oh monggo, Mas Bagus monggo. Monggo. Monggo Mas Bagus. Orang iki jare Mbah Waluyo iki sing muni nang ndi to iki? Nang pola. Monggo Mas Bagus. Nek sing ngakon aku ora apa-apa, lek meneh kang ndawuhi Pak Bupati monggo. Nggih. Oke. Niko Mas Bagus nyekar mboten Mas Bagus? Nembe nyang-nyang. Nggih. Nembe apa, Mbah? Nembe nyang-nyangan lagu. Nyang-nyangan Pak Waluyo. Das pundi? Nyang-nyangan kali supre. Iya, heeh. Nggih. Hah? Jambu alak. Ngono mawon. Monggo Mas Bagus. Badhe cekar monggo. Kula mangke tak nyuwun nika pesenan saking Pak Kepala Desa. Kesannya rame, nyuwun lakon-lakon sambil kemangi mungkin gih. Oh iya. Oke, cocok gih. Saking panitia gih, anu ngeresake sambil kemangi. Okay. Ya. Sambil nanti. Monggo Pak, mriki Pak. Monggo Mas Bagus. Monggo Mas. Nggih. Ajeng napa Mas Bagus? Jambu alas. Oh nggih. Okay. Oh jambu alas. Mungkin jenengan jambu alas kalau Pak kates pomahan monggo. Oh iya. Kates pomahan. Monggo badhe duet kalian sinten? Sinten? Monggo kula aturi milih. Monggo. Nggih. Warang gonten niki wonten ing Pak Bupati njenengan menika ya jan dadak njenengan kok ya repot-repot gek pira ya iki. Repot-repot gek pira wae. Lah kok nek kok tak kundurke meneh. Monggo niki kalih Mbak sapa iki? Senenge? Mbak sinten? Mbak Via iki. Waduh. Ah. Kula niku sok dadi pekewuh kek. Heeh, pekewuh. Pekewuh ditampa. Kek mangga sing dereng sinten. Nek
kira-kira pekewuh tenan kene iki lho tasku isih nganggur. Mula ya nyoto mbokmu wong duit iki tak gua ngopo to nek ora tekne nyarutang karo mbebayar aku ora penting. Cemronge kene iki. Ya, kene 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 jaba kene men ketok. Iya. Monggo Mas Bagus. Nggih. Nggih, monggo Mas Bagus. Mari sinten? Duwete kan sinten? Monggo manut kula. Lha jenengan sing milih engko tak pilihke ora cocok. Monggo. Monggo kali sinten? Niki sing lanang mboten niku. Sinten? Monggo manut. Weh ampun manut. Niki lha mosok nggih duwete kali Mbah Waluyo jeruk minum jeruk. Selerane sik suarane okay. Pun monggo. Sing suarane empuk napa atos? Napa sing anu? Edek Via, Dek Via. Iya. Oh. Pengen nembang iki ket mau pengen nembang iki. Oh iya. Ya, Mbak Ayo. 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 Nek kepengin ngerti bakpia gede kene iki bakpia monggo iki monggo. Kerso mboten, Mas. Mas, kerso mboten. Oh iya. Le tawa-tawa kok bakul janganan. Mas, iki. Kerso mboten, Mas. Sak unting 2000 kerso mboten, Mas. Masa aku medun kok. Ha iki mengesuk, mengesuk nek nggon aku iki ono tuku sayur dinyang kok, Mas. Ha iya. Ya, arep tuku greh sire karepe. Lha iki wis tau ditukoni londo kan adol tempe buntule godhong gedhang karo godhong pring. Nggih. Lah londone iki ora iso basa Jawa, ora iso basa Indonesia. Ini apa, Bu? Tempe tuang. Ini sami mawon. Saya tempenya 2000, sami mawon 2000. Sami mawon ki apa? Lah ya tempe iki ra buntule godhong-gedhang karo godhongan kuwi sami mawon le tempe. Heeh. Yo nah, yo. Heeh. Kalih Mas sinten iki? Waduh. Enek mung nyarak duit iki. Kenalan. Kenalan si kengge to Pak Bu nggih. Lho, Mas sinten? Waluyo. Lah Waluyo sing niku ki? Nggih niku. Lah ya kae iki jenenge Bagus Waluyo kok kaya to kowe. Niki meme kados ngeten, tuane nggih ngeten iki. Oh. Ampun gelem nek tuane ngeten iki. Iya. Weh, ngentek ini kok. Hah? Ngentek-entek iki. Ora ngerti. Ngukur tak telu kok aku. Gur kok telu. Ayo Mas Bagus. Heeh, mangga. Jam 12 nggih, Mas. Jam 12. Ayo Mas Kimpo. Kelingan manis sesame, terus kelingan ramah gemuyune. Kasih sayangi karep atiku takon dadi bojone. Wes duwe bojo nanging aku wes kebaco tresno. Nelongso rasa ningati yen aku nanti rakon melu dueni. Sing digagas wis duwe bojo, ada gula ada semut durung londo aja direbut. Jambu alam mulai janji sabar jambu alas do manis rasane
tresna dan bilas tak entani randane. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra kuat duweni. Kulite ijo sing gagas wis duwe bojo, ada gula ada semut burung rondo aja direbut. Rasane serajan tilas tak enteni rondone. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kebacut tresno nelongso rasane ati yen aku nganti ra kelakon duweni. Matur nuwun. Matur nuwun Mas Bagus. Nika mong nggih. Wah. Kae lho kan. Matur nuwun nggih. Matur nuwun Mas. Wonten sasmita yanipun Bapak Tomo badhe minggah panggung. Oh, ngoten. Sepak sinten mau? Maau. Lah mau mak dijelaske sisan. Pak Topo. Oh, Pak. Tomo Swigo. Nggih. Kasun minggah panggung monggo. Monggo, Pak. Nggih, yanipun Pak Tomo, monggo. Monggo Pak Tomo. Iya. Oh, nggih. Yeah. Oh. Menika ingkang kagungan Bang Jateng. Woi, yeah. Luar biasa. Ora san gredeg, Pak Me. Tunggak amu sing telung sasi mumpung ketemu. Ha. Yo. Mumpung ketemu. Ngawur. Lah kok ngawur piye? Telung sasi apa? Lah piye? Lah piye? Setengah tahun. Oh lah wis. Mboten, Pak, mboten nggih. Sugeng dalu. Sugeng dalu. Yang saya hormati Bapak Bupati dan semua anggota dewan yang juga saya sangat saya hormati Ibu Pariwisata yang saya hormati. Dan semua warga Kelurahan Desa Lerep yang saya hormati dan saya banggakan. Di malam hari ini saya mengucapkan selamat kepada Desa Lerep yang selama ini sudah menjadi desa wisata dan juga bisa memamerkan masyarakat pada umumnya. Luar biasa. Suarane piyayi sing dolanan duit iki karo awake dhewe. Lah petane piye petane? Aku kira mantep to. Ngendi kok sampun dangu. Lagi menika kula bangga sangat kalian Mas Yusuf. Mas Dan nggih. Menika tasih muda berbakat nguri-uri budaya Jawi. Nggih. Awit wonten pepatah menapa Pak? Kuncaraning bangsa lan negara amargi saking luhuring budaya. Nyuwun kepulaipun. Nika wajib kita uri-uri. Ketah, ketah dipun uri-uri. Asli Mas, nggih Mas. Uri-uri kalih ngurip-urip. Lan ugi para rencang waranggono. Nggih. Yes.
selamat malam dan selamat berjumpa. Nggih. Nggih. Besok-besok ke sini lagi. Nggih. Kula badhe anu nyuwun imbangono katresnanmu. Nggih. Monggo ingkang pun suwun ngimbangi katresnan kula aturi ngene monggo. Lalagone. Lah iya. Monggo. Kula dengan kancani mawon nggih kula sampeyan karep piyambak harus ditemani. Soale ya kurang apal sithik-sithik. Monggo, Mbak Mae sapa monggo sinten mawon. Sinten mawon monggo. Sing rada dhuwur wae monggo. Nggih, Mbak. Iki, Mbak. Imbang ana kata. Monggo, Mbak. Mbak. Imbangan oka tresnanmu, kulo dipun tuntun ya, mana ibu dan sakit ya. Tintingannya sabin dan mas. Saben, ya saben ya. Mau gak jopi, tintingannya. Oh ya. Bismillahirrahmanirrahim, nyun saya Pak Bupati. Belajar menyanyi Jawa nih. Saben. Saben dino. Mongalamu kendange wis komunikasi bawa riyen mas ngangerangan mring wong mane harap urip rengan kalae berja bunga susah dilah koni apa teko lan pun kakang hati kurang bisa lali moga ya kang saben dino mongalamu troneng wani sepi sampo namun tansah kadulu wewayanganmu duni mas wong ayu linalitan bisa lali saya anggrek rusit hati lelewan lewong mani tansah kuman ing padha nene apa teko sirani mas citra janji tresnan jati
lamun mangkono piye katresnanmu piye katresnanmu. Ya pripun Mbak? Wah, saya sangat swantenipun. Jan ngalah-ngalah timbah waluyo. Nganu napa? Belajar. Yeah. Belajar nembe belajar nang sampun saengat. Walangke. Endene empun dadi. Mongko nimas katresnanku. Bebasane tan bisa tinuku. Dolan prasetyamu tak korbanake jiwa lan ragaku. Hey! Coba katresnanku karo kowe piye? Ayo. Ayo Mas. Piye nak? Piye rasane iki? Niku niku gandane sing tembung. Nggih, iki anu apa bange dhuwur lho. Halo. Aja gek hooh ngono sejer. Katresnane ngene, katresnan kula sampun jeru banget Kang Mas ngono. Nggih. Berbunga-bunga banget. Ya mongko nimas katresnanku bebasane cundulan prasetyamu matur nuwun. Matur sembah nuwun. Wah jan suwantenipun jan jos tenan nek niki. Bang Walu yo ora pareng iri nggih. Ora. Mboten monggo Pak Yen. Nggih. Enggal-enggal kemawon mandrap monggo nggih. Eh lah kok kon kesusu ki ngopo ta? Lah iku tok uyak. Ora aku nang kene. Matur sembah nuwun Pak iki sampun peparing pokoke tak dongake sing peparing rezekine lancar. Amin. Kene sing ora peparing ya padha wae lancar. Amin. Ayo saya lancar. Nggih, matur aduh apa iki tak kira. Apa? Kesrimpet. Kesrimpet kabul tak kira kena ula. Nggih.
Nggih, niki anu terus enten siji mleh. Sambel kemangi iki dapun sindikan. Pamundutan saking panitia nggih. Iki ana Dek Mega. Nggih, Dek Mega. Yo, ngene nduk dayu. Sepati kanca-kanca. Yo. Ayo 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 mansu. Ayo Dek Mega menangkan di pamundutan. Laku karo apa? Pan ngaturaken sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat. Lerep ing lerep mriki. Ugi ngaturaken sugeng dalu ugi kagem sedaya pamirsa ingkang menonton melalui channel YouTube. YouTube leres ya. Bener. Nek piantun mriki niku nganu nggih Mbah lomo-lomo. Tak kandhani yo. Gumun ta kowe nang? Nggih. Mbah Bupati kepala dewan niku. Beda karo kene dhewe. Lah piye Mbah nek kene dhewe iki takon ta karo biyogo-biyogo ana sing arep nyawer ngono wis tekan penyanyi niku bojone munggah arep go warisan. Kok iya ngono. Lah soalé nglakoni kok iya. Lah iya. Lah ya boro-boro go nyawer ya tak rebut tenan wingi iki. Nang nggih to. Lomo-lomo napa meleh kalih cah SMP kados kula ngene. Gusti lah nggih ngaten niku. Sak sok kok no. Ayo ayo gunakno. Kesempatan iki gunakno. Ketok. Mung guyon kemawon nggih Pak. Nek nek tenan ya alhamdulillah. Sing diatan. Kaya pripun Pak? Aku tak nyingkir. Mboten sarepot-repot. Oh, mboten sarepot-repot dijaluk. Iya. Pamundutan. Oh, pamundutan. Ayo duwite PN. Eh, keti waca sisan. Wacanan sisan wis. Mbah Waluyo minta lagu. Satu, Wahyu Kolosebo. Dua, Joko Tingkir. Tiga, Sesideman. Empat, Tembang Kangen. Dari Bapak Wiyoto. Nggih. Ya wis pinangkane salah siji. Nggih, konsentikane monggo. Iki sing saka apa? Saka panitia mau ngersake apa? Sambel kemangi. Sambel kemangi. Terus alamat anak soleh pilih arep ndi? Niki wau nggih wonten pampundutan. Nggih. Saking Pak Tardi wau sampun TF kula. Oh wis. Nggih. Apa? Jenang gula. Oh, jenang gula. Niki kula goro-goro sambel kemangi sik wae. Iya. Pak Bupati. Pak Bupati ngrusake sambel kemangi. Sambel kemangi. Iya. Engko jenang gula nggo goro-goro. Iya. Dipun ampingi kalian. Injir ampingi nah. Karo karo Mbok De. Karo Mbok De sambel kemangi ya. Mbokmu nek karo sambel wis tenang apa. Ampina ngulek. Manggon ana ndek
iki tak neruske lakon sik Mbah. Yo nggih. Engko disambung ning goro-goro iki kok ana tembang-tembang koyo jenang kula. Terus alamate anak soleh mengko dipin. Kalian pamundutan ingkang dereng pun sendikane mangke pun sendikane wonten goro-goro. GR GR. Nggih. Pun jenengan kek wedangan sik udud-udud sik. Nggih, nyaipun Bapak Bupati, Pak Camat, menawi sampun singkat saking Palenggan. Matur sembah nuwun, mugi matur sembah nuwun. Rahayu ingkang pinanggih. Semoga. Nggih. Ayo nduk tak dherekke. Ayo mak tak dherekake. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae ilaruhi, Ki Seno Nugroho wae ilaruhi para pundhandang sak nuswantara Al-Fatihah. Ayo mak tak dherekake. Ayo. Tan samar pamoreng sokma sinokma ya winah ya ngasepi sinimpen telenging kalbu pambukaning parana talen saking liap layap ngaluyup pindha pesating sumpena somo suping rasa jati pongong pongong an kawuso ingkang manjing wonten gubet sanggan jangarum kono gandha kaca pona kos manten dewane gudha dewane mangrencana sang betari duruga ngawe Enggang putra Nalendra Tunggul Maloyo anengi Sang Prabu Dewasrani pating bleber pating colon kaya banyu bleber ana ing daratan